Kula wonten maring ngadhawuh kula ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening Jabang Tetuka. Lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, pukulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Indrawati. Sareng wujudipun kayu kastuba mulya menika kula pagasaken wonten ing puser. Puser saged pagas namung elokipun Wrangka Kyai Kunto kayu kastuba mulya manjing wonten pusripun Jabang Tetuka pukulun. Dalah perkencang laru dayang pak bong. Ali code sapa sing gawe? Mroto kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki gage jlentrehno marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngersula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kudu mengkono lelakone si Jabang Tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging Wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padang kuwi ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Tuning pun Kakang ing Amarta Tampanono Dimas Haryo Werkudara. Yo tak gegep ndadekake jimat. Kresna kakangku aku ngaturake basa aku katura. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Iya, Yayi Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Dimas Bratasena. Tak gegem ndadekake jimat. Ora liwat prayogakno nggon mulenggah. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku katura. Bule kakangku. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya Bratasena. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang wis tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanono. Werkudara tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogakno nggon mulenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati titik kelungguhan samengko iki. Bunggih prayogakno nggon ngadhep ning ngarsaku. Setyaki nggih Kakang Mas. Sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun Kang Rayi ing garba rucipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati. Yo tak tampa bunggih. Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku. Aku ngaturake gunging panuwun dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki. Jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara, wis gawe tentrem ayem hatiku. Dimas kadangipun Kakang praptanipun Kakang ana ing Jodipati sayekti mun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi atmajaku si Jabang Tetuka. Semono uga pun Kakang Yayi Siadi wis entuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra ingkang minangka dadi talining tresna antaraning Siadi kelawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si Jabang Tetuka. Pun Kakang nderek mangayu bagya dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarahing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati. Werkudara seneng-senenge wong mangun bali wisma kuwi entuk kagungan putra. Monggo luwih mau
metu jalu tegese metu lanang. Ing teges besok bakal bisa dadi srana nyambung sejarahing Siadi lan garwamu Yai Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben mongko adat ingkang lupiya ingkang wis kelakon. Wong kagungan putra mesti bakal bungah atine, seneng rasane, ayem pikire. Lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena. Wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati, pasuryanmu katon rengu, rasamu katon ora jenak, pikirmu katon ora kepenak. Werkudara, wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang diparengake mangerteni, mula gage matur kalawan pun Kakang Mandura. Pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake Karna. Werkudara. Wah. Baladewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener. Apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane, seneng pikire. Nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki. Mara kaki sawangen Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan Jabang Tetuka. Lho, Yayi, atma jamu Jabang Tetuka ya gene, Werkudara. Atma jamu Jabang Tetuka kena ngapa? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan atma jamu Jabang Tetuka? Lah kok nganti Siadi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngapa rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuka. Mongko bareng wis umur setahun, ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak. Dene kahanane Jabang Tetuka kaya mengkono, apa ya kelakon selawase urip. Anakku lanang bakal mondong ari-ari. Sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis mergo gagas karo kahanane anakku lanang. Barep kakangku Kresna lan Baladewa. Rawuhe barep lan Kresna apa dene Baladewa. Ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa. Nanging sapa pangrasaku kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Darma, Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara. Mara gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki. Barep kakangku Muga Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya. Yai Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi ndak tampa. Sira Yai ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Ndrawati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Arimbi ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadipangeja wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi kula tindakaken sumados anak kula sak mangke manggya pepadhang. Koko Prabu Ndrawati kula wonten paring dawuh Yayi. Monggo Koko Prabu mugi paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna gage Siadi ngempil sada dening kadangku Si Arimbi ora ketang sithik Siadi tuturu kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire.
ora grantes kaya mengkono mergo ngrasakake lawan majane ya kuwi si Jabang Tetuko. Iye, Koko Prabu, menapa mboten prayogi paduka? Pun kakang kuwi ning kene minangka dadi dayo, yen si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndrawati. Mula sing wigati lan sing baku si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Harimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng pawaosipun Nata Mandura. Pun kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Harimbi, kula wonten paring adha apa? Yayi. Pun kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen atmajamu wis ngancik setahun yuswane, mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuko. Kasinggihan mekaten Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu, sarta pun kakang duwe penemu yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora baen-baen. Tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa dikethok dening apa wae. Kuwi ateges dadi pratandha lamun dewasane atmajamu sesuk dadi mantasaning para satriya, dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis ngerti lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar. Satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan. Ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babar pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti yo wong urip ana ing alam padang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala mbuh becik mbuh bener mbuh luput mbuh bungah mbuh susah sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas, aja nganti gresula. Sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing Tetuka ingkang kaya mengkono mau tampanten kanthi lega legawaning penggalih. Pun kakang ngerti lan pun kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun kakang percaya mesti ana dalan pepadhang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara. Satemah bebendu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka, ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara, iye. Apa si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-arine Jabang Tetuka? Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana Winasih Sewa Sugata yang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tenantuk karya. Apa si Adi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtawarga? Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Sabtawarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku. Lan aku dawuh karo Permadi, apa wae dawuhe kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang Bagas pusere si Jabang Tetuka ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak, ora lega yen durung weruh suwane adiku lanang Permadi Baladewa kakarang muka. Ora pangling iki eneng dewa sing Jawantah Narada kakekku ingkang rawuh ning kasatriyan Jodipati padha kanthi Raharja sak praptamu Narada kakekku. Kencang karo dayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe? Ya Werkudara. Samet prapta ulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan.
kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestuning Iwang Pikulun rada tampanana ya kulup Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat Permadi padha kanthi harja sapratamu tansah pinanganing kawidadan liring sami kula Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah tak tampa prayogano nggonmu ngadhep ning ngarsaning pun Kakang. Inggih sampun boten kirang prayogi. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Arimbi. Ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para kula. Arimbi putulun. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya Puntadewa. Ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Mugi kasekecak manggen jengandika lenggah Pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Butulun Kresna ulun tampa. Ora lihat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah Pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun wonten sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Wah, Baladewa iki kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Narada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyana-nyana. Ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendhan. Maragake lupute Werkudara apa? Yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake. Aja kaduk ati kadron penampa praptaka ana ing Jodipati iki pancen ana wigati. Wigati bakal ulun nandharake kalawan jeneng kita kulup Werkudara. Yo, perkara wigatimu tak tampa. Ning aja lara atimu. Yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara. Tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada. Lah sing tak antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arepa kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Wah, lah ya wis ora apa-apa. Wis gage, kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paringan dawuh Kakang Mas. Kaselak nggon kepengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan kakek Abiyasa. Mara kakek matura marang aku. Piye dawuhe kakek Abiyasa babakan anakmu Jabang Tetuka? Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuka namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuka tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikulun Narada ingkang sajakipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggap dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan?
Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger Iya, disebabake saka apa? disababake saka pangamuke Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sakjatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu ki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara Mentet tinumbak bengkung sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kelawan Patih Kesipu mantra mau. Yo, Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu mantra, namung mboten saged jawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Trada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kunta Wijaya Danu. Kunta Wijaya Danu. Iya, Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa, bareng tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli nggone tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, bareng ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi iki ming mesam-mesem ora paring ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka paringake. Pusaka Kunta mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Bareng titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki keklepat gamprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to, dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadang-kala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa Bu Kulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja, ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir?" "Kula pados kayu Kastuba Mulya." Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu Kastuba Mulya kuwi rangkane Kunta Wijaya Danu arane kayu Kastuba Mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo, Kecekel ning nggone rebutan Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kunta. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya rangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten Bu Kula nanging kula sampun marem sampun pikantuk rangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. wah, yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning kayangan. Lho arep ngapa kowe? Awar matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ira trondolo iki kak. Ameng perkara kleru pisan sajeke urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permadi tak pitung-pitung. Nggonku kleru ki ora kok ming lupute nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulat nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae surat jenengmu kan bareng tak hitung-hitung, lah wong sing tapa iki anake Bathara Surya, mula bapake ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene. Gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis
goyong nang si Permati, mula jarene Permati mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuko. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, Narada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang Narada kakekku bab pusere anakku. Mbok Bagas nganggo kayu Kastuba mulya. Aja, aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore malah cilaka. Wah, iya. Banjur penemune Narada kakekku sapa? Ah, iki Gandeng rawuh putulun Natandrawati, ya Natandrawati saja ingkang pas kudu magas pusri atmajamu si Jabang Tetuka, Nger Werkudara. Ku ngambali pangandikaning Narada kakekku. Mesti wae Kresna kakang wis mireng dawuhe Narada kakekku. Kresna kula wonten dawuh pukulun. Ulun uding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permati kula wonten maring dawuh. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu Kastuba mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Yai Abang ijuning kahananing kulawargaku amis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yai Gandeng ingkang dawuh Iwang Pikulun Kaneka Putra tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Iwang Pikulun Narada. Yo sakarmu. Yai Arimbi kula wonten dawuh Kaka Prabu. Atmajamu Jabang Tetuka gendongen mrene mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yai kelawan dawuh Pikulun. Ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening Jabang Tetuka. Lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, Pukulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Indrawati. Sareng wujudipun kayu Kastuba mulya menika kula pagasaken wonten ing puser. Puser saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunto kayu Kastuba mulya manjing wonten pusripun Jabang Tetuka Pukulun. Ah, dalah perkencang laru dayang pak bong. Ali code sapa sing gawe? Ah. Narada kakekku Werkudara piye? ana apa lelakon iki gage jlentrehna marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh. Ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning Dat Kamurwendat, kudu mengkono lelakone si Jabang Tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging wrangka Kyai Kastuba mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padhang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning Dat Kamurwendat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Ah, kuwi tak sentreke ya. Gandeng kayu Kastuba mulya kuwi manjing ana ing pusring si Jabang Tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Wijayandanu. Merga wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kyai Kunto, padha karo curiga manjing wrangka manjing curiga dadi srana patine anakmu si Jabang Tetuka. Wah, ngono. Ha iya. Apa ora iso disrarani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, Pose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti methuke Kyai Kunto. Nek nganti methuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Ya Dimas pun Kakang bakal
tansah ngeling-eling marang dawuhing Hyang Pikula Naroda. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngeling-eling. Lelakon iki ya Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis, gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Tanggo jago nirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal ning kayangan. Wah, yen ana lara Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok, ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu iki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang majamu dhisik? Wah, anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Hyang Pikula Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-tredone kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa, ning sing dituding Permadi. Arep sing dituding Permadi ning kuwi adhiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adhiku Permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karep kita. Yo ngaturke panuwun. Arimbi Kula wonten dawuh. Anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih Pangeran, sembah kula ingkang tansah ngiring dhateng tindak paduka Pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Apa kita ki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngamping-ngampingi dhateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuke. Ya wis pun Kakang manut. Yayajin lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingkang badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Rada melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh. Tekor suwe-suwe. Pukulun kula iki nderek. Lah, nak tenan to, wae. Kula dhewe barang ya melu. Kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Lah ya wis sakaremu. Kalian Sencaki. Ora tayah kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Mojo Sencaki barang. Mboten kulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis yen pancen kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh bakal dadi srana patine Kasipu Mantra lan Naga Prajana. Toto akeh ku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa. Ulun kondur dhisik ning kayangan bareng lan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih, pukulun ngestaken dawuh. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken jengkar paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aku nyusul karo lagumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sarenggan kula. Ya Permadi monggo aku sumusul kalawan sira Yayi. Ya Permadi aku ya susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha dejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembah Kresna kakangku. Dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi sadurunge budal marang kayangan apa ora luwih prayoga lamun sira Yayi ngudang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo ngestoke dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggali nyusul karo Permadi munggah ning kayangan. Yo Dimas.
semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya, ya Werkudara. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Bareng kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku hayu tak kanthi manjing ana ing sasana pambujanan Kembulandrawina suka parisuka dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati. Dimas Werkudara iya kanthi kaya mengkono tak dereke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun kakang mungkari manut marang kersaning Syadi. Ya Werkudara pun kakang ya mungkari manut. Bunge wonten dawuh kakang Mas babar pisan budal kang padha sebo. Pun kakang nedya manjing telenging kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nuwun ngestaken dawuh. Menawi wonten dawuh kowe weruh dhewe kayangan geger kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu mantra nganti dewa tutup kori sela matanggep merga wedi karo wadyabala ngiling ngaya kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadyabala ngiling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep. Jalung aku dhewe ya gumun kok Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu. Toko wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ora wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4 5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu, nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe, sing separo didum wong sak donya. Kula karo tega komanan teng Pletot ngenten iki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi, nggih kula pitados sampean mboten wedi ning kula nyaosi priksa.
Merga kula wis ngetutke ratu buta, kula ngetutke patih buta. Kaya sampeyan niku Kira-kira cacahe wis 3417 niku kabeh. modar kabeh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi nuwun pangapunten kula mengke. sing repot Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa nggo ngopo? nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku Ampuh kegila-gila. pusakane Pirang-pirang pun wungsul wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. dasare ratu Gusti sampeyan Prabu Naga Pracona niku wong nyalahi kodrat. buta kok pengen rabi karo Widodari niku jenenge nerak pacak, Nerajang Perbatan. nerak karo Wewaring dewa nerak karo pernataning kodrat. wong sing senengane nerak karo pernataning Kodrat niku bakale uripe ora suwe, paling ora tekan setengah papat esuk mengke. lho kowe kok ngerti Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. niku aku ra wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa aku yang bakal ngalahake. Nuwun sewu upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara niku satriyane karo sampeyan meh padha. gagah gedhe dhuwur gagah Gedhe dhuwur. runggah-runggah niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. sampeyan iso ngalahke Raden Permadi kakangne ora trima. sampeyan didak Wah, modar. tur duwe pusaka jenenge Kuku kacamata. tenan Pancanaka Kaya isih payu ya, Gak? lah iya Kuku Pancanaka. niku mapan enten jempol niku nek nggo nyudet wong Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku tekan usus langsung modar. kuwi iku jenenge Kuku Pancanaka. tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. ya Gada Lukita Sari. gadane niku nek dideke 400 hektar. gadane Werkudara gadane Werkudara Gatane Werkudara gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gatane cilik. Apa itu? wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok Lah iya. tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. wungkal bener Pengantep-antep niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. apa iya Menengo to dibangetke ra apa-apa. niku Werkudara sampeyan glundungi Gada Lukita Sari iso geping-geping nika luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik nganten. Terus matane mecotot. matane sapa Matamu kowe. Anu mripat sampean. ngoten lho niku Werkudara Werkudara kalah karo aku kakangne ora trima lho kakangne Werkudara sapa Prabu Puntadewa. niku ora tau Perang ning bebayani ngembane klemak-klemek midak telek ora pendeng. kapuk Hah? kapuk midak kapuk ora pendeng Telek iki ya empuk ha iya Telek wae kok. oh ya wis midak Telek ora pendeng. ning nek pun musti Pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada pusaka dipanggul enteng mestaka jagat niku horeg. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondho langit. sampeyan wani karo Prabu Puntadewa ayo pun dadi buta niku ora iso dikalahke. upama Puntadewa kalah karo aku kakangne nesu lho kakangne pirang-pirang Nggih. kakangne Puntadewa sapa
Nalindra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna modar ora. Tahu krungu dereng? durung. Wah, buta ora tau maca Quran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandung kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu gadah pusaka aran senjata cakra nek disawang wujude ming kaya gir becak ning tamake gunung jugruk segara asak. nek ming sampeyan senjata cakra niku ora mlayu nganggo Gendhewa ning sarana batin upamane Prabu Kresna batin kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan panggraitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni ora iso lho ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. apa iya Nggih, mula Kresna niku laris. Tawang ditekani wong tua-tua nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadaya nganggo pil. lho nggon ngomongku sing apik Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni kakangne ora trima lho kok ora adi kok kakangne terus kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa Muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. ndi buta sing mateni adiku Loloi Nenggara Cangkeme nyus ngoten modar sampeyan. lho Baladewa tak pateni Wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? ayo mbok kaya ning prajurit Dwarawati mboten ajeng kendel adine Baladewa adine Kresna ora trima lho sapa Raden Sencaki. Tiar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki Nesu satriyane cilik ning bendina gelut Sencaki nek ora gelut sedina migren. niku Sencaki mula tangane ngapal. sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Gadawesi Kuning Gadawesi kuno gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan piyur modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku Patih Udawa Ora trima. Patih Ndarawati. pusakane apa Aduh, apa ya? ngerti ora kowe Ora apal kok. saomong-omongane wae Patih Udawa nggawa Plempem. Plempem niku cucoke gunung jugruk segara asak. Cucuk plempem. Udawa tak pateni Patih Pragata Patih Mandura niku Patih rada edan. sampeyan kroyok Patih Pragata mudan Gop Nun iki katone dewa wis arep matedhakake jagone nggih keparengipun Wadyabala Ngilingaya kon samapta ing gati sawiging diri sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati nadyan dadi ndeging pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atos-atos lho Gusti Patih menawi saestu beto jagur nami Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos mergo niku mantasaning Titah niku pitataning jalma. pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos munggah gunung Himalaya mapan ning repat kepanasan Wadyabala saka negara Ndarawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadang suwuk tuwa ing bakal mundurake Wadyabala saka Ngilingaya walah dalah pancen bener pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sangganing para titah yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut nggonmu bakal mboyong
Bathari Supraba kandha karo ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana mbaran. Prasetyaning Prawadya Bala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton boyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak butung. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani karo sing tawedene apamu. Ora minggat arep aku tak tebak dadak. Wijewi. Wah, mbuh. Aku rada goblok iki bedane. Ini goblok kok cetha. Apa kata kowe iki kowe bayangke ra ono sing digawa sing lucu-lucu bayangke ra digawa kowe iki. Bubet jasyur wae. Bung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndarawati. Saurarane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat, sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso ya kok wah edan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus mangsa Baronga kok tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lho, ora temangkar pikire babar blas. Bakal glogok goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Bisa tok nggo lucon-lucon ning omah. Hek. Oh, jegok manaen. Mahuk ngono. Pripun? Kebakal dekake apa? Gede. Apa gak kowe sing iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Aku apa kok coba apa kaya apa kak tidak sirai halo ya somuni ya ngono terus sampean bakale mundur. Oh, kowe kok malah iso nertebake omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya petuk kok gundul-gundul. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ora ndek kanca ya padahal. Nek ora ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak badhe iki kok boleh. Agak badhe kapacile apa gak tegese gemremeng maju perang ngono kalah ngono musuh wong gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsuh liyane apa, Gok? Wah, jan lung aku ki. Kok ya ora paham mel aku ki nek iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Lah ya klasik kok ya, Gak. Lah iya. Lah ya wis nyuwun pangapura ya wis sanane ora apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Tokok bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Kok nun. Kowe jane karaku ki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja.
Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe dem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngomong lho kula jelaske. Sampeyan tiba bruk, kula nedha nglinting udut. Sencaki teko sampeyan diantem diel. Kula niku lagi nglinting udut ora ngerti nek wonten sencaki candhak sirah kula diantem dem. Terus sampeyan tiba bruk kula nibani sampeyan apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku, mula pendak-pendak kowe mbok musuh. Lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ayo, nek arep nesu-nesu wong. Wah, mutsisan rumangsan. Wah, lah kok malah mere kaya munyuk. Ora sengaja, aja tenan. Gayeng e. Gayung piye? Gayung dengkulmu amoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono ga, kowe engko kesonjo mbaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem raku Gustimu tiba bruk antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting udut, candhak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau ora ning mburiku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balane. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek bilung ta iki. Nggih. Rasa melu-melu ndak lara awake. Siap. Njaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separuh. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik senjaki kok nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, usah kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar senjaki. Ya genah, arep sampean gedhe senjaki cilik ning durung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe butuh aku wedi karo kowe. Senjaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo muni yo. Ngedyar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho. Ora apa ora, tonyo mawon modar. Masa melu-melu. Mboten. Rokok isi ora? Tesih. Kene tak peke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu ngonten niku. Ora sembrono mengke mboten ming niki teka meleh. Kapokmu kapan? Oh, Patih Hadi Manggala. Ora tahu omongan ning terus nuthuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya heeh. Modal. Balik terus geleleng. Dah pucet-pucet. Ora dikapak-kapake tolong. Kandhani wong Srawung ki kancane akeh kok. Lah kowe ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe. Wah iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Halo, piye? Kok
pada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe. Oh. Wong apa iki? Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cilik. Cah cilik. Klomat kelamet ngelak apa? Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Olah legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong Cerewet kok. Mah. rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara kowe karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Lah ya paling pangling karo aku. Modar. Kajiger kok Baladewa iki. Aku malu ditanya ya, Kak. Lah yo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak ora bakal slamet kowe. Oh lah dalah. Yo wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuataning Patih Sekipu, kena daya kemandenku mbuh. Mati Kasipu ya Patih Sekipu. Malah Wadyabala Mandura Ndarawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang puyang numbuk bentus wedi karo Wadyabala saka negara Gilingaya. Aduh pukul lajeng kepareng paduka kados pundi? Mugia sakmangke paduka pulun kepareng paring dawuh kalawan ingkang putra ting wayah ing Nata Ndarawati. Ora sandhakaken gurung tanpa guna ayo sowan sang jagat Girinata. Nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal ruding minangka dadi jakoning para dewa manglurah satru marka pratos ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun ewadene mungsuh Patih Sekipu mantra kendhang kamracundhak. Mboten wonten ing sami mangga mulya kula sumanggaken dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok minangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Naga Pracana. Kresna kula wonten paring dawuh pukulun kepasang yugya katujuh inginu dene kita melu nderek sowaning Bali Martya Kunda manik mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun inggih pukulun mboten badhe selak menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi pukulun Narayana wonten timbalan kita baliya marang jagat njujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang manglurah satru murka ya kuwi Patih Sekipu mantra lan Prabu Naga Pracana tanana liya kejaba amung yaiku Atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna ing kagiat risan kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana lu namit pasang Kalimantan Bipul sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah Tadawadana sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna lirik kepiye dene kita kagiat apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun mboten perkawis menika nuwun sewu lho pukulun mboten apa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi
Menapa inggih sampun pantes lantrem menawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayat majanipun Dimas Werkudara. Menawi ngantos kateman mekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Yayi Bratasena. Ah, Kresna, iya kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya lamun apa dadi dawuh Wang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Ulun? Iya. Mula kang sangka kuwi kita ora usah ndadakake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuga ning Jodipati. Kakang Rata punapi Kresna inggihipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rata kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Ah, dalah inggih ngestaken dawuh. Lajeng marang-marang martimun ing abdi utawi ing ngraka isi pangdalutan benjang menapa? Mboten kitang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Ah inggih ngestaken Kresna. Ayo mangkat kalian panjenengan ulun, monggo kula dherekaken kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yayi Rimbing lilakaken atmajanipun kinarya jago wonten ing Kayewangan. Iya, Narayana.